Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Kajian usul fikih menggunakan kitab Mabadi Awwaliyah sebagai fondasi yang paling dasar, yang paling apa, yang paling kecil, kitab yang paling kecil di masalah usul fikih. Kita lanjutkan Al-Mabhatsus Tsani halaman 8. Utai pembahasan yang kedua iku finnahyi ing dalem larangan. Wa wa utai annahyu larangan iku talabu tarki, meminta untuk meninggalkan sesuatu minal a'la sanging wong sing luwih dhuwur, ilal adna maling wong sing luwih ngisor. Wa fihi lan iku ing dalam an-nahyu wa'idu utawi pira-pira kaidah. Al aslu utawi sing asal fin nahyi ing dalam larangan iku li tahrim, kanggo ngaromake. Illa ma, kecuali sesuatu dalalah nuduhake apa dalil dalil ala khilafihi ing atase bedani tahrim. Jadi kalau tidak ada korinah-korinah lain yang menunjukkan bahwa larangan itu tidak untuk tahrim, ya untuk tahrim berarti. Orang ngendikan sapa Allah taala wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Lan aja padha gawe kerusakan sira kabeh ing dalam bumi sause digawe baguse al-ard. Al-Araf. Jadi membikin kerusakan di bumi iku haram juran. Asani utana meloriku an-nahyu larangan. An-nahyu utawi larangan, kaidah kedua. Iku an-nahyu utawi larangan anisya'i sayang sesuatu, iku amrun berarti perintah. Bididihi kelawan suwali'e an-nahyu. Wala ngedikan sapa Allah Ta'ala. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ana aja mangan sira kabeh ing bondo-bondo kalian, bainakum antara kalian bil batil dengan cara yang tidak benar. Berarti perintah untuk mengambil rezeki dengan cara yang benar. Al aslu ta'i sing asal fin nahyi ing dalam larangan iku ya dulu nuduhake apa an-nahyu ala fasadil manhiyyi anhu ing atase rusake barang sing dilarang fil ibadat. Contone larangan wanita yang sedang haid untuk sholat, untuk puasa, nekat ora sah, batal, rusak. Ka sholatil haidi kaya sholate wong wadon sing haid, wa shaumiha lan posone al haid. Wah aku rapenak tau besok ngedadak ngogoni, aku tak poin poso ah. Lagi haid, boten sah. Tetep besok kudu ngogoni. An-nahyu ta'i larangan iku ya dulu nuduhake apa an-nahyu ala fasadil manhiyi anhu ngatasi rusai barang sing dilarang fil mu'amalat dan transaksi. Irroja'a lamun bali ngono apa an-nahyu ila nafsil akdi maring zate akad. Kama kaya barang fi bai'il hasati kang ana apa ma ing dalem dol tinuku nganggo lemparan batu, lemparan kerikil. Naha wis nglarang sapa sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasa. Rawahu Muslim. Seperti kalau pas besaran kadang-kadang ada gitu. Dengan melempar bola atau batu ndi sing dikenani dadi gitu. Padahal regane bido-bido iku asli deh. Tapi dengan bayar karcis yang sama itu bisa memperoleh barang sing sak ngisore harga utawa sing padha utawa sak dhuure. Ngoten iku ora kena. Wa irja'a lamun bali apa nahyu ila amrin kharijin. Sing perkara sing di luar anil akdi sing akad ghairi lazimin kang ora netepi. Yo fala mongko ora ya dulu ala fasadil manhi anhu.
kama fil bai'i kaya dene barang ing dalam dal tinuku fi waqtil fi waqti nida'il jum'ati ing dalam waktu azan jum'ah. Kalau larangan jual beli ketika azan jum'ah itu kan di luar akad itu. Larangannya pada persoalan di luar akad itu persoalan ganggu wong khotbah di samping kuwi. Dekne ninggal no khotbah, ngurungok no khotbah malah ditinggal dol di nuku. Wala ngantikan sapa Allah Ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Idza nudiya. Nalikane wis diundang apa lis-salati kanggo salat Jumat min yaumil jumu'ati sing dina Jumat. Berarti nalika wis ana azan untuk Jum'ah. Lah azan di zaman Rasulullah itu hanya sekali, yaitu ketika khatib naik ke mimbar. Khatib naik mimbar itu tidak langsung khutbah, cukup assalamualaikum terus duduk, kemudian muadzin azan. Setelah muadzin azan baru khatib tadi berpidato. Nah berarti katakanlah saat durunge khutbah, azan ketika khotib sudah di mimbar, ya, menjelang khotbah. Azan itulah satu-satunya azan di zaman Rasulullah. Nah, ayat ini tentu tentang itu, tentang azan itu, bukan azan sing awal. Nah, azan sing awal, sing sekarang ini, kan ditambah satu azan, zaman Sayyidina Utsman, qila zaman Sayyidina Muawiyah. Iku ditambah dan disetujui umat Islam, tidak ada masalah azan dua, karena hanya untuk ajak-ajak orang datang sholat. Kalau azan yang pertama ketika masuk waktu zuhur ada azan, itu belum azan yang nudia li sholat miyomil jum'ahik mau. Sing idha nudia itu azan sing kedua. Jadi tidak bisa on azan kedua rakan odol di nunggu. Lah tapi pelarangan ini tidak kepada akad sulbul akti, pada inti akad. Yeah. Maka dol tinuku saat itu kalau terjadi sah tapi haram. Yeah. Fasa'au mongko cepet-cepet to budal siro ila zikrillahi maring emut ning Gusti Allah. Ana azan gagenan cepet-cepet berangkat ke masjid. Wadharu lan padha ninggalno sira kabeh al-bai'a ing dol tinuku bisa'il wajibi sebab budal sing wajib ilal jum'ah wal ikhlalu utawi kerusakan iku yudadu gawe ganggulah katakan. Iku yujadu ditemoni napa ikhlal bil bai'i lawan dol tinuku. Ora dol tinuku tok sak jajane. Oh azan kedua kok malah gawe kopi ngomangan se iki padha wae. Wa bi ghairi lan liyane be kal akli kaya dene mangan. Tapi ini ora ngrusak ning gone manhi anhu. Nggih. Dadi dol tinukune sah tapi haram. Tapi kalau larangan itu kayak bai'il hasah mah iku ning akate. Akate memang itu mengandung apa? Mengandung tidak kejelasan. Sing dituku apa ora jelas to kuwi. Wong diuntalke bejan-bejan kenane bola. Bejan-bejan kenane watu, krikil. Al mabhasu fil ammi. Ai hadza tekesuta iki ku al mabhasu pembahasan fil ammi ing dalam lafal umum. Dalil umum, lafal umum. Wawaw ta'al amu ikumma lafal amma kang mencakup opoma mencakup syai'a ini yang dua perkara pasu'idan mongko halis sak pendhuwur min ghairi hasrin sangin tanpa hitungan tanpa batasan wal alfalu ta'al lafal-lafal al-mudihatu kang jelasake lahu maring am iku arba'atun ana papat.
Al-ismul wahidu al-mu'arraf billah. Al-awalu bahasa pertama iku isim satu, isim mufrad. Sing dikei ta'rif nganggo lam. Lah lamnya itu bersifat apa? Lam jinis misalnya. Qala ngendikan sapa Allah taala lamnya lam jinis. Innal insana lafi khusrin illalladzina amanu. Saat temen jenisnya menungso seluruhan ini lafi khusrin yakti kui dalam kerugian illalladzina kecuali wong akeh amanu kang bodoh beriman sapa alladzin. Lah taunya kalau ini al jinis ya sangka rangkaian kalimat ini jelas yang dimaksud adalah semua jenis manusia itu akan rugi kecuali orang yang beriman dan beramal saleh. Wasmul jam'i al mu'arraf billam lan isim jamak. Isim yang menunjukkan jamak sing diberi al juga. Qala ngendikan subhanallah taala innallaha yuhibbul muhsinin. Saat temen Gusti Allah iku seneng sapa Allah. Al muhsinina ing wong sing padha gawe bagus. Kabeh wong sing gawe bagus mesti Allah seneng. Wala fin nakirati lan la ing dalam isim nakira. Nah, ana la nafia manggon ing isim nakira. Itu maksudnya untuk umum. Qala ngendikan sapa Allah taala la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Ra iso bales sapa nafsun awak-awakan an nafsin sang awak-awakan yang lain ora iso ganteni lah mewakili ra iso. Dadi ning kono besok aku kan ning dunya duwe apa jenenge bawahan wis bawahanku wae sing kon makili aku mlebu neraka aku sing mlebu swarga kok enak ndak ada seperti itu. Wal asmaul mubhamah lan isim-isim sing mubham kaman kaya lafal man fi man indal wong-wong yaqilu kang berakal ngono sapa man. Qala Allah taala ngendikan sapa Allah taala فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Faman mongko utai sapane wong sing berakal iku ya'mal lamun ngamal sapa man mithqala dzarratin ing sak bobote atom karena pecahan yang terkecil khairan ing barang sing bagus sekecil apapun kebagusan yaroh mongko bakal ningali sapa man hu ing khair. Ningali nanti semua itu tercatat dan semua itu ada pahalanya. Wa ma la lafal ma fi ma in dalam sesuatu layak kilu kang ora berakal apa ma nak man untuk sing berakal biasane nak ma untuk sing tidak berakal. Qala ngendikan sapa Allah taala wallahu basirum bima ta'malun. Wallahu halu ta Gusti Allah iku basirun zat sing maha ningali bima kelawan segala sesuatu tak maluna padha ngamalke sapa sira kabeh ing ma. Bismillahirrahmanirrahim wa ayyun lafal ayyun wala ngendikan sapa Allah taala nak ayyun nak diwaca nasab wa ayyan ayyan terus tambahi ma mane zaidah ayyaman ayyam ma tad'u falahul asma'ul husna. Ayyam ma ing dalem kapan wae tad'u donga sapa sira kabeh kapan saja kamu berdoa di rumah di masjid di sura di perjalanan falahu mongko iku kagungane Allah al asmaul husna utai asma-asma Allah sing banget baguse aiku gunakanlah asma Allah untuk memanggil-manggil Allah. Wa aina lafal aina fil makani ing dalam panggonan. Wala ngendikan sapa Allah taala
aina ma takunu yudrikumul maut. Ing di panggonan takunu ana sira kabeh. Dimanapun kamu berada. Senajan diumpetke ning rumah sakit. Senajan diumpetke ning ngone gedung sing sangka waja. Gedung sangka bajian. Stainless. Ben malaikat ora iso mlebu maksude. Tetep mlebu. Israel nak wis wayahe tetep mlebu. Ora ana sing iso ngalang-alangi. Yudarik mongko bakal nemoni kum ing kalian apa al mautu kematian. Wa mata ala fal mata fi zamani ing dalam zaman. Mata safarta, safarti ini. Ngomongi bojone. Ini mungkin wis kakuati bojone lanang. Ngandani bojone wedok. Dek, mbok lunga aku pamit ngono lho. Tetep metu ora pamit wong wedok niku nek sedhi bojo aja berlaku seperti yang masih legan. Legan niku urung duwe bojo. Pas sedhi bojo, Mas, kula badhe teng peken Mas, kula badhe nemoni mantan pacar kula jadi dikeprok. Jadi nah lunga-lunga kudu pamit. Kula badhe tilik anu Mbak Yu kula nembe sakit. Pamit. Lah iku ora pamit, malah ada kemungkinan lungane ora jelas ning ndi. Aja-aja malah ketemuan karo nak bekase mantane. Lanange kita wis krungu ora merasakan gejala kuwi. Dene nganggo taklik utolak juran. Mata safarti. Kapan wae kamu metu lunga fa anti talikun. Monggo utahe sliramu wadon iku tertolak. Metu tenan ya tertolak tenan. Al mabahatsur rabi'u utahe pembahasan kaping 4 iku fil khassi wa takhsis. Endem lafal sing khusus utawa dalil sing khusus wa takhsis lan ngususake. Wal khosu telafal khusus iku ma sesuatu layatana walungang ora mencakup apa ma ora mencakup syai'aini ing dua perkara wasa'idan mengko hale sak pendhuwur min ghairi hasrin sanging tanpa bilangan wa takhsisu ta takhsis iku ikhraju ba'dhi madlulil 'am ngetokake atau mengecualikan ngetokake atau mengecualikan sebagian dari arti yang ditunjuk oleh dalil umum. Wow, utawi takhsis iku kismani rong bagian ana rong macem mutasilun ya takhsis sing mutasil wa mufasilun lan mufasil. Fal mutasilu mongko te takhsis sing mutasil iku anwa ana ana pirang-pirang macem minha iku sangsange anwa al istisna utawi mengecualikan qala ngendikan sapa Allah taala wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat satruse alladzina amanu wa amilus solihat kecualikan dari lafi khusrin al insan lafi khusrin bahwa manusia itu jenisnya manusia sungguh ada di dalam kerugian. Illal ladzina amanu, yang tidak rugi adalah orang-orang yang beriman wa amilus shalihah. Itu namanya mengecualikan, mentakhsis sing rugi kuwi ya sing ora beriman, ora beramal saleh. Nah, sing beriman, beramal saleh ora rugi. Minnaiku setengah sangking anwa at-taqyidu dari ngayidi bisifati kelawan sifat wala ngendikan sapa Allah Ta'ala bi kafaratil qatli idem kafaroh yang membunuh fatahriru raqabati mu'minah mongko merdeka ke budak sing beriman. Sing beriman berarti mengecualikan budak sing tidak beriman ora cukup kanggo kafaratul qatli.
minaiku sang anwa at-takhsisu tengung sesake bil ghayati kelawan akhire puncake. Kala ngendikan sapa Allah Taala wala taqrabuhunna hatta yaqhurn. Lan aja nyedhaki sira kabeh hunna ing bojo-bojomu wadon. Aja mbok cedhaki dalam arti ora dikumpuli nek te mau cedhak tak jejer. Dik yuk mangan ya ora apa-apa. Turu jejer tok anger ora bergerak-bergerak. Ya ora apa-apa jejeran karo bojone sing lagi haid. Sing apa-apa iki ora masalah iki sehat kok bergerak-bergerak. Kuwi masalahe. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabu lan aja nyedhaki sira kabeh hunna ing bojo-bojo wadonmu hatta yatuhurn sehingga dadi suci ngono sapa wadon-wadon mau. Lah ngene wae iku dadi masalah. Dadi suci iku nek cara Imam Hanafi anggere wis ora metokno haid iku wis suci. Pas rano banyu bojone lanang kesusu ya. Ayo, menurut Imam Hanafi gak dosa sepanjang wis mampet rono banyu. Ya iso kudu mampet PDAM macet gitu. Padahal urung mandi urung bersuci. Jumur ora kena. Mandi sik. Lah PDAM macet, yo tunggu. Golek kono nang jaba. Banyu sumur adus sik. Jumhur, tapi nak Imam Hanafi, ayo, asal wes mampet, bisa kok hatayat hurn. Lah suci ini gini biar apa ya cukup asal wes entek hati mandek atau kudu mandi dulu, gua ada masalah. Minaiku sehat sangking anwa ataksisu. Mulanya ana wong, ngini ki kita persatukan. Masa ada pendapat dua, pendapat Hanafi dan jumhur. Lah kamu meresatukan ini carane piye? Adus, tapi sirah tok. Ora ana ngarang. Jadi mencoba mengkompromikan pendapat jumhur dengan pendapat apa jenenge? Pendapat Imam Hanafi. Kita harus persatukan. Gayane kan ngono bisa dina pidato. Kita harus persatukan gaya koyo pinter-pinter wae. Mempersatukan. Lain persatukan piye. Imam Hanafi butuhnya wis macet kengeng. Jumhur kudu adus. Lah lain persatukan piye. Apa mau adus separuh badan ngono. Raisa persatukan saya ini. Iku hanya ngomong tok, nggih, ngomong tok. Bismillahirrahmanirrahim. Minaiku sa'sa'i anwa at-takhsisu utai ngususake bil badali kelawan pengganti. Kala ngendi kelawan badalmu. Kala Allah Ta'ala. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi laniku kagungani Allah. Ala nasi wajib ingatasi menungso. Hijjul baiti utai haji ning baitullah. Lah gadak dikai badal. Man ya wong. Istato akang mampu sopoman ilahi maring albet apa nesabilan. Jadi sing diwajibke iki hanya orang yang mampu. Lah mampu. Jadi nek orang mampu ya ora usah tindak haji. Enak enteng wong agama iku enteng. Aja dhewe abot. Dadak ana gawe apa jenenge arisan haji. Rasah ngono. Membebani saiki dekne arisan haji berangkat haji. Kau sing arisan durung entuk isa ana wong selawe. Dekne mati. Ora anak-anake dadi beban kudu bayar arisan terus. Aja seneng gawe perkara, iki jenenge perkara sakake anak-anake. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.